musik ya. menika ugi wonten pamundhut sing kagungan kersa lumantar WA. Waduh. Pak Gino ngersake lelagon rondo teles. Oh nggih. Sing rondo sinten? Nuwun sewu saking Karang Taruna Mbah Gino iki WA Karang Taruna. Nggih. Terus mangke Pak Cahyono saking
alumni SMP Negeri Setunggal Sambirjo mangke ngersakaken napa Mas? Oje, siap mangke. Ya, Masukin ke. masukin. Panyuwun